bagus. Niki yaksa rengus rawe. Kowe iki madon duwe putih-putih apa ora, enak mung benges kene nganggo. Akale do mletik. Baik. Cepake bondo donya sak oke. Ansyoga Bedomo bareng tumujune kraton Medang Kauripan. Lamar Dewi Kilisuci. Kula saka kuwi wiwit saka kraton Selobalit tumuju kraton Medang Kauripan. Aku butuh titian. Ngene. Iki butuh apa-apa iki? Namung wis didhawuh dumateng panjenengan. Ayo.
kowe dina yen to rupamu elek. Lah yen kowe dene rupane kaya apa? Alah. Kaya apa? Kok kletong. Saiki etoe prajurit anyar wani nyek wong. Ora kesatu tambuh karo kowe iki ora. Ketemu lagi sepisan ora tak kuwatus bojo. Medang kawipan sapa sing dadi aran lan duweni karpo? Kala yaksa arep tumuju ning kraton Medang Kauripan. Bali kowe sapa? Senopati Prasena. Saka Medang Kauripan. Senopati Medang Kauripan. Rasena. Iya. Banjur duweni karep apa? Kala yaksa. Kanthi aku temekoning kraton Medang. Namung dapur utusan Siron Prabu Lembu Sura. Utusan Lembu Sura Saka kraton Selopali. Wong arep lamar Dewi Kili Suci, Dewi Sangga Langit. nglamar Dewi Kili Suci. Ya, Apa kowe iki ya ora mawas yen to kowe iki kawujudaning raseksa. Mesti wae sesembahanmu uga raseksa. Putri Kili Suci kae menungso sing pasuryane endah sulistane karo pindhane widodari Wijowanta. kowe durung ngerti sesembahanku. Wujude bagus sadonya. Gong, Dina. Bagong meneh. Apa kowe iki percaya? Percaya apa ora? Ora. Ah, Bagong ora percaya. Iku anut ae. Ini mumpung durung kebrajut, niki aku bakal ngelingno karo Aku Dewi ora. Kili Suci kae manungsa pasuryane ayu, sesembahanmu kae kawujudan raseksa. Kae dudu jodhone. Golek wong wadon sing sak padha padane karo sesembahanmu. Pisan meneh. Ento Dewi Kili Suci tak boyong. Ning kene aku bakal bloko sak tenan. Dewi Kili Suci kae katresnanku. Katres rayu. Tiwas kebenaran. Iki ono pacangane Dewi Kili Suci. Wis kene wae. Urungke kowe njaluk ijol bondo donya saongke-oke bakal tak turuti. Kowe ora ngerti sapa Prasena? Blas ora ngerti. Putrane Rama Patih ana ing Medang Kauripan. Ate iya isih sugih sesembahanku. Ratu ing kraton Selopale. Yen kowe bacut wong Kili Suci kae katresnanku. Kili Suci bak tak totohi kanthi salbaring awak. Pisan-pisan dadi pepalang. Ayo.
Apa-apaan iki? Kowe padha kabi tabrak ora kabi yo anyep. Piye? Guri sapa? Kowe guri sak cendake. Jalah. Angger tanggung ae. Hah? Ra wedi anyep mau. Langsung ngene iku. Kene. Wis. Ngawur kene iki bature dhewe. Ya ora sekali pola. Maaf, sering Coba. Wih. Jebule kene Ono tatune. Masuk angin. tahu apamu lho. Angin masuk. Yo. Kuat-kuat lho. Masa teko kene kabeh. Wat? Sewali. Alah. oh Woi, yo ayo Kowe maju. Yo. Seka. Syukur lagi tiba tiba. Kita wae temu wae malah. Ora kene kok. kene Pak kene Yes. apane sing yes Apa? Ya Allah. Kene kowe. Aku senang. Seneng kene kowe kok kepleset mau. Ono. Ditangkal. Syukur. Seneng karo Lah kowe seneng ya ora mau kira. Lah piye? Kira-kira Mas, wong seneng iku tangane ya seneng sing apik joget. Oh gak mau sampe nang iwo, sampe nang iwo nengen. Nah, kene. Lah sudi ae. Musa loro yo. Loro. Wis. Oke. Musom kowe tetep aku. oke Wani kowe. lho Kajamat. yo Oke, Mat. oke Tiba. Maju nama. Liwat, Pak. Sih. Mantap. Wani, Ayo. oke Ayo. akhirnya aku belayu ora mana. Wani. Pecet tidak. warem maju musuh kene Mati. Tenanan, Mat. lho ora tenanan kowe Bapak cedrovane malah keplak. ngawur tak kira musuhe Pak Kalau musuh tumu lho. lah sapa Aku yo. Rene wis sabar kabeh malah. Lah, di musuh, Pak. di wah Ya ora apa-apa, kok ora uman ya ora apa-apa. Katon mlekat. Aman. Ora apa-apa. Aku urung. Ora apa-apa. Iku lho. Iku lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ya anu. At-tahiyatul mubarakatus shalawatus thayyibatus lillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kene dongo. Yo yo. Salam Pak Jepedi. Jawab. Lah iya jawab. Lah iku ngopo? Lah iya. Wes. Nggih. Jawani? Lho, Oke. Ora ono mundure. Mlayu. Duh. Aduh bisa mlayu. Wah!
Aja gile. Arang ciblok. Aja iku. Limit delok aturan. Kene. Iya. Dan Dan gene. Ora terang. Takut terang. Lah iya terang. terang ora iki. Terang sosok. Saiki harus sajane ku. Jangan terang iki. Iki wis geso terang. Lah kene, Pak. Lah kok dhuwure udahan terus kok. Kok terang terus piye? Lah. Malah apa? Siap. Hei. Sudah kalah yuk, sudah kalah. Lah iya. Rasa jorok-jorok ngono. Ah, kemana terus kowe iki? Lah kemana? Wis kalah yo wis. Nah, Ojo terus no. bener. Lah iya kok malah. Kok yai ya? Semuanya sapa lek kan? Lah kok iku mau? Alah. Kowe iku dikono padha ngentekno suwike kok malah. Semesta masih di apa kok? Apa? Lawar. Lowo. Bubar. Ayo. Kowe karo aku. Aduh kok jayan. Karo kowe. Heeh. Iku petik. Petik 130. Aduh duit 100. Ayo. Ayo, tunggu aja ya. Ayo, Bagong. Bagong. Ini hati-hati. Oh, tak tangkap. Ayo. Kali lincah. Insone. Ayo. Ayo. Ini baik. Kalau pas bro. Woi, jono ngelik. Jelas pas pesan bangku. Ayo kowe, Pak. Kowe. Kene. Kue. Kue kan 30 dikasih 100. Ayo. Pira, Pak? Wis 30. 30, Mat. 30, Pak. Maju ora maju soto digas. Dinya keceblok aku. Cocok lo maju. Nah, maju. sing Maju. 30. apa, Jon? Apa? Apa bobok? Ceblok jero, Pak. Ngawur. Iya. Aku kaget Mas aku ambek jegur kok. Siap. Ayo. Aku. Kowe. Yo wayang. Adek. Tidak. Ah, men, akap se aku kok cuma satu se. Ojo jangkar. Apa? Mas. Ah, lah ngene, suwike tak sikle bolong. Woi, kawon.
sapa sing kuat? Iya. Duit tak kene. Sing 30 sing kuat, duit gowo. Lho, kowe kuat ora? Omong kowe. Lho, aku kuat ora? Kuat ora? Lho. Kuat mesti kuat. Gak? Lho. Ora kuat to lho. Sing bola musik, Sing nampani dhuwit kowe. Yo. Sing lakoni yo kowe sing merga. ngono. Piye? Oke. Ayo. Aku tuh kok. Gede kono gede. Kalau nanguk. Pak ceblok. Suwe. Anakku seloro. Tak terusno. Oke, Bos. Oke. Aku kan malu. Malu tunggu lho. Apa nyoro. Ayo. Gagal. Duit kayak gini duit. Beli gede. Ya, duit. Kowe ngawur rek. Sapi cu. Satu rek ubele Ke atas ya. Ora 10.